mituhu ana dawuh napa yung sampeyan nimbali anakmu aku sadurunge aku matur sing akeh-akeh kula nyuwun dhateng para pamriksa ing marang rawuh dalu menika saya minta tepuk tangan untuk keluarga Pak Junedi dan Ibu Ririn tuwin keluarga Agung Dono Mulya nggih bungah rasane ngati kunduk rumangsa bejo ora kaya bengi iki saka senenge binasake nandur cikal katapas limar nandur gedang pupus cindhe ya Mak iya alhamdulillah sowan ana dukuh Krajan Kedung Salam Kecamatan Donomulya Kabupaten Malang lumadi kanthi Basuki ya nggih sowan ngersani sapa sowan para warga sing kepareng lenggah oleh Kedung Salam khususnya aku karo kowe sowan piyane Bapak Junedi lan Ibu Ririn oh iya iki gelar tasakuran kok nduk ngono yo iya bengi iki awake dhewe nderekke panjenenganing Bapak Junedi sak keluarga safari Idul Fitri yo nggih. Iya yo maaf. Silaturahmi kelawan panjenengane Bapak Junedi munggahe panjenenganing Bapak Misti selaku kepala desa, Bapak Nurmawan selaku camat munggahe pepunden kula panjenenganipun Bapak Dr. Haji Muhammad Sanusi MM tuwin para warga ing Krajan Kedung Salam. Iya, alhamdulillah nduk. Sowane awake dhewe bengi iki diberkahi hampir seluruh masyarakat nyambung tali ning paseduluran saka ngerti ya Mak, piyai kene dilalah isih keperanan kelawan budayane dhewe utamane wayang kulit. Wayangan kaya bengi iki ya nduk nolak lokasi panjenenganing Bapak Junedi gelar tasakuran kanthi dana rasa bertema silaturahmi menggali ukhuwah yang bernuansa Islami halal bihalal utawa leburan ya Mak bener urut-urutane diawali saka liburan para karyawan padha cuti banjur mudik nggih cuti libur utawa libur panjang mula diarani liburan iya wis teko desa utah darahe banjur resik-resik omah ngelabur omah nganyarke tembok mula disebut laburan iya rampung laburan nyancik lebaran utawa dina deng adeking salat Id rampung salat Id banjur ngapura ing ngapura halal bihalal mlebu dosa sowan simbah-simbah lan sedulur uga wong tuwa iya kuwi diarani leburan mergo mlebu dosa iya pungkasane sinebut luberan mergo suguhane daran luber nganti turah-turah nggih liburan laburan lebaran leburan lan luberan kuwi tradisi ya yo iya meriahe nduk kaya ngene eman-eman yang halal bihalal itu ora ditradisikan gelar tradisi halal bihalal kaya bengi iki bidangane khas lebaran ya kuwi kupat lontong lan legondo kupat aku ngakoni lepat mula nyuwun pangapura lontong alane wis kotong mura kari munduh kabecikane pungkasane legondo legane wis padha-padha iya Bapak Junedi gelar tasakuran bernuansa Islami halal bihalal awit mestuti lekasih para wali kiai lan para santri bener piwulanging para wali ya kuwi sing gedhe kuwi nafsu sing gampang kuwi janji sing cekak kuwi wanci sing cepak kuwi pati nggih sing ninggal tilas kuwi ikhlas sing nyenengke kuwi apura ing ngapura saling memaafkan utawa halal bihalal nggih ya sing gedhe kuwi nafsu adane nafsu kuwi mau ditunggangi setan mula nuruti hardaning nafsu padha karo nuruti setan sing gampang kuwi janji sabar lan ora kesusu kuwi rasenggahan janji kuwi identik karo nadar utawa kaul utawa duwe sumpah duwe kandha
iya janji kuwi gampang ning aja sok gampangke janji ya Nduk nggih mula bengi iki aku karo kowe nderekke para keluarga agung Dukuh Karajan kedung salam dana mulya nganake halal bihalal sakwise kaya mengene kabeh wis padha apura ngapura wis ora ana pindhet ati siji lan sijine ngelingono kabeh kuwi tangga becik kabeh kuwi sedulur isih tunggal basa tunggal negara iya maaf matur nuwun dene panjenengan Bapak Jumedi Semarang nimbali awake dhewe sakanca ya Mak iya malah ora mung kowe wae kok Nduk tersane panjenengan Pak Jun uga nimbali para kadang bintang tamu oh iya bintang tamu pelawak kakung ana siji terus tambahan Waranggana iki pancen akeh banget oh iya bengi iki kowe arep botok sinden kelakon Nduk nggih lah piye Waranggana cacahe pira siji loro telu papat lima enam karo pitu karo papat lho piye 11 wis 11 ya wedok kabeh nggih lah iya to ning aku ya anu tak jarak iki mau awake dhewe sowan para Waranggana tak jumenenge kabeh karepe ben para pamirsa pirsa yen Waranggana kuwi kabeh agemane ya ta kuwi kebayak sak jarike kuwi dihiasake anyar diparingi karo Pak Jun lho piye Ibu Waranggana ayo tepuk tangan karo Pak Jun nggih dadi sinden-sinden makan wis ora nggo apa-apa Nduk wong wis dicepaki ning kene kok nggih wis mung kari nggawa daster saka omah paitane iki apa coba nggih gelungan ya sing nemu nggih lha kageman ya paringane Pak Jun sak jarike iya diseragam kabeh wah jan ketok le ayu-ayu kabeh nggih yo ben ayu wong ora tuku kok iya mula ayo iki gandeng ujupe lelekan tirakatan aku tak ngaturi kadang bintang tamu pelawak iki Mas Garing dikeroyok sinden 11 bakale nggih kari kuat ngayahi apa ora belum kali jamune lho lah iya jamune we cindil sak mbokne kok nggih mula ayo Mas Garing diatur pinarak aku njaluk tulung dipethuk nganggo mikat manuk larase melok terus itu dijaipongke dikibarke dhisik iya ayo kene monggo Mas Garing pinarak ngono iki monggo kula derekaken iya to
icip-icip bersane Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng ning Kutha Solo Mas Gareng panjang yuswa. Ya amin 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 amin. Nggih tuku tebu cacahe 3. Mas Bayu, HP-ne jupuk nek. Apa? delok napasku. Lah wong napas ya sing penak ngono Kak. Penak apa mugih-mugih kok. Menggen-menggen enten apa? Mas, hukum fisika. Enten apa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok bukan pola kau ini? Aku nyedot apa? Apa udarane dingin terus di napa niku dipirsani piyai semono akeh saiki dadi anget timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sangat. Cobi Mas Gareng. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Nek siji ya cuma debrono ya. Oke uyuh. Iya. Mau wajan niki ngetoke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen maindri dateng wayang kok Mas Gareng. Namun iki kanu Mas Gareng nyuwun duka kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak ing janipun kula sowan menika rak ndereke pake to. Nggih leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter tidak boleh terlalu terforsir mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng mila nyuwun pangapunten tuwin kula nyuwun doanipun mugi Bapak kula tiyang sepuh kula Bapak Haji Anungsurata pinaringono sehat walafiat pulih kegiatanipun saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating pekeliran. Nggih, mugi-mugi sing mirsani mboten kuciwa toh Ki Anungsurata mboten saged rawuh ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kali Mas Bayu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Ora ngerti sejarah. Mila bapakne paring dawuh, anu Bayu iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu." Ngaten. Arep tak pendem kok joget, oh bae dadi Gareng. Dadi aku lari gudres gede. Wong iki wong jenenge mewakili bapak. Nggih. Gitu. Paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regeng gayeng. Wah, jan saestu Mas Gareng. Aku sawan yang kene geloku setengah mati. Kok gelo kenapa? Ora nang pantai ora turu kuwi. Pantai kene pantai ini pantai ora turu to. Luyep. Ayo mliyep ora turu, mliyep terus. Wah. Yang ngono waduke iki watu gandul. Kuwi sing dilatih dhewe saka jalan raya kono liwati watu gandul. Apa watu gandul? Karang kates lho. Karang iki apa? Watu. Kates iki gandul. Walah. Aku nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul. Nek iki yo bingung kan yo. Ane sering piknik. Jangan ngerti istilah-istilah liyane. Wong jenenge ditimbali benerane Pak Sando Junedi. Komplit aku wae ngarani. Nggih. Wah jan priyayi kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan ngonseki asmane Pak Junedi. Nggih, kula sedina wolak jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten wah sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama Nun Sewu Sando Junedi? Sando Junedi. Persuku kata apa berhuruf? Persuku kata nah. Oh nggih. Terus Sando santai orangnya tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, Santai. kula nggih santai boten formal. Nggih. Terus Doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus Jujur orangnya. Jelas.
Terus nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. terakhir Dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Hebat Yang betul dermawan apa yang insiden ini saobyok ini. Ya, sewelas lho. Seragam biru kabeh wae pamer. Durung kok anu Waranggana durung karawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo sopir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku dorang luwi sesuk. Lah jaket ora hebat. Kowe rasane resuwa lho untuk aku dhewe yo. Lah kira wis nganggo jaket kulit kok sampeyan ya. Itu ramu kulit tok iki sak tetelane. Wong Pak Junaid iki pirsa iki sapa iki kepiye wis dingano. Pak Junaid pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo. Iki diterjemahin. Ayo no. Ayo aku wis ngerti karo golek mulai tak dikake. Ririn. Nggih, Bu Ririn. Rian hatinya menjadi istri dari Bapak Junaidi. Nggih. Terus Rino wengi tansah dampingi Pak Junaidi. Wes jenenge sapa meneh iki? Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampeyan nantang saiki aku njaluk tulung dukuhe kerajaan. Ayo. Kerajaan. Kerajaan keranjingan utawa seneng nonton wayang. Iya. Ya bener. Nah, terus Jan iki aneh seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya durung gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap ana omah. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rezeki, paling sehat walafiat, gitu panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Tulisane Kedung Salam. Iya. Iya. Kedung Salam lho di kades to. Di kades sing mirsani ra iki. Mirsani lho. Pak, ora ketan rokok sak Pak lho. Tak gawe apik. Nyopo ta kok rokok barang. Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun Slendre? Keramaian malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junaidi dan warga desa ini. Nggih. Terus Dungane para warga muga-muga Bapak Junaidi sak keluarga kene tansah pinaringan sehat walafiat kali seumur hidup Budo Rencana Solo. Amin. Terus saking Pak Junaidi dipun gelar wayang kulit kanthi dalam Ki Bayu Aji. Terakhir lampahanipun bangun Pura Kencana kanthi bintang tamu gareng saking Semarang. Masih do melu nek juri jenenge kok ketut. Wis kadung subuh-subuh tekan kene. Lah ya wingi Baska sumber mancing kulon. Ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe termasuk tamu nekat tuh. Lah kok tamu nekat? Sing di rumah ora ngerti ke tamu mung sakmenane. Ana sing dibuang rono. Aku dibuang ning daleme anu Mbah Kakung. Walah, umpama aku dadi Pak Junaidi tak guang segoro Mas sampean. Aku mau ditari siput tapi kok ora teko-teko. Iya. Nggih. Aku siput iki sing tak senengi iki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ono lho kewan laut iki sing kelaran ono. Apa? Kepiting. Oh iya. Iya kepiting. Ono lho iwak sing ora tau ning ngarep iwak laut. Nggih. Iwak kiper. Oh iya ning buri terus. Buri terus. Nggih. Iwak kiu ya ono. Iwak kok piu 9. 9. Oh 9. Wong burine emo. Ora urut amanah kok. Nggih. Mula niki ayo ujupe halal bihalal. Nggih, Pak. Kades. So warga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih. Saya
percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini yang sudah rawuh pirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Terus Mungkin pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. amin. Dalane sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula, Pak. Nek si urip Peduli ae, peduli ae. lah wong senengane kok ya tetep sehat. Mas Garing tak dongake tetep sehat panjang umur. Amin. Ben wong sak donya iki mati sampean urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca. Ngomong. Piye dongake panjang umur kok emoh. Oh, panjang umur sak donya mati sing urip aku dhewe enak tuku kopi niki. Iki kare golek warung gawe dhewe. Oh, golek warung le. Mas Garing, gandeng niki ujube halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri nggih, Mas. Oh, pun digarap. Insyaallah menika karya Ki Jungkung Darmoyo. Menika kadang dalang saking Boyolali. Mila ayo diaturke sama lelagon Idul Fitri mergo iki ujube halal bihalal. Monggo tak dereke. Yo, buka saka saron. Ayo, monggo tak dereke yo. Monggo ta. Alhamdulillah sampun ngatur Mas Gareng. Nggih, kanthi halal bihalal linebuna sedaya kalepatan gedesa lahir lan batin. Leres.
kabeh iki apa to sing digoleki yen ora ngapura ing ngapura Leres. ana pinggeting rasa antarane tangga siji lan sijine aja dilestarekke ning kudu ndang diilangke Cocok. nggih mboten Napa-napa niku kok jenenge manungsa yen isih urip mesti kedunungan salah lan dosa. apes murka lali niku sandangane menungsa Betul. mula kabeh niku becike tinimbang ngoreksi kekurangane wong liya luwih becik kita introspeksi diri mawas diri dandani awake dhewe karep saya becik Leres Mas, leres. nggih Mas Gareng Tidak saling menyalahkan tapi saling memaafkan. inggih wong ya anu napa niku piyayi niku nek wis ngapura ki wis atine ya lega ora ngregeti pikiran ora marake penyakit Boten ganjel ten ati. betul nggih Mas Gareng Pun menika gandeng bintang tamu keh banget iya mbok siji diaturke iki ditandake Mas. ayo mesti no Mumpung iki di suasana ngaten iki. nggih Nggih pas pun lumpuh kabeh. alhamdulillah sampun marang sowan sedayanipun Nggih. menika mbak-mbak Waranggono yang sedang naik daun kabeh Naik daun iki bangsa ulur kekek dadi naik daun. ya ora kok ya Iki nggih bakune kabeh dipun tepan kalian para penonton. beres Nggih, menika anu Mas Gareng aku tak nyuwun tulung sik sinten Mas? menika saking panjenenganing Bapak Junedi ngatur para warga wedung salam minal aidin wal faizin banyak salah kami sekeluarga mohon maaf yang sebesar-besarnya Nggih. menika ngersakaken lagun Podang Kuning dening Mbak Lintang Kairo Iki kamu sing adoh papane. waduh pamane nggih Adoh asale Kairo. oh iya Kairo. wis lintang saka Kairo sisan Kanthi bodai. nggih Iki bodai Mbak Lintang ayo mriki Mbak Lintang Kairo monggo jumlah widai Mas Gareng ini mataram Mas Agiri ora ngira. Bocah kaya pring kok sik odane. Pripun to? ngarane kaya pring maksudnya piye Nggih. Bocah cilik. Lah kok emang pawaan gini iki lho Pak De. Pawak. Pawaan. Pawak iki ora iso mikir sekolah iki. Nggih. Sing penting nadar cilik sehat ya, Bro. Sehat Pak De, alhamdulillah. Sik. Gimana ditepung piye kene jenengmu komplit sapa, Duk? Nggih saderengipun ngatur langsung dalu kadang para bapak ibu sedaya Masya Allah. Niki kula takjub sekali penontonnya sangat banyak Pak De. Penontonnya uang kok banyak. Maksudnya niku Akeh banget akeh lho. banget ngono lho Pak Lagi De. rambut banyak. Lagi awet saking mriko wau sampun Iki ora mau saka desa kene, uga desa tetangga padha mirsani bahkan di luar kecamatan pun sampe. saka Blitar enek saka Surabaya enek lengkap sangat nggih Mas. saka Jember enek Tapi iki cocok karo Pak Junedi gelar tontonan. amin ayo no Alhamdulillah. Nggih. Jenengmu sapa jenengmu? Kula Lintang Kairo. Komplite. Lintang Kairo. Tok Wis kok. tok. Lintang Kairo wis komplit kuwi Sajane wonten lho Pak De. Apa? Dulu niku namanya Ubay Lintang Fatmarwari Malakhoirul. Panjang kok Pak De? Wis kuwi bae ditakai kowe. Lintang Kairo ta? Sing durunge akeh lintang tuwa. Lintang Kairo lintang ki lincah bocahe kan bapane rame. Nah, masa lho Pak De? Lho, iki kali amin. Amin, matur suwun. ayo Mbak Lintang iki didongakne leluhur ya kudu amin lho Amin. Kosek tebomu ra enak. apa nek salah Didongake leluhur ki wis modal. nah niku rak pikiran sampeyan sing karep kuwi piyai sepuh sing luhur bebudene Sesuatu yang ngoten lho Pak De.
loro. Nggih. Apa seneng? Oh iya waduh tuh Pak De. Ya ora beda. Anggita isih sekolah, Nduk, sayang. Kasih kelas 2 SMA sama SMA pundi, Mbak Lintang? SMA 1 Puncu Mas Dawan. SMA 1 Puncu. Nah, berarti mau dipirsani Bapak Ibu guru ben bangga, SMA ini ben bangga duwe murid yang berprestasi ya Mbak Lintang nah itu. Kayak aku ya wis tuwa ya. Nggih. Jebul dia iki sing mentik-mentik saiki SMA ya wis ora apa-apa, sing penting sekolah ditutupi, karir tetap berjalan tapi sekolah tetap ditempuh dengan baik dan benar. Iki mlebu di tanahku Nggih, Mbak Lintang. saka Bapak Junedi. Nggih, saking Pak Jun ngersakaken podang kuning. Ya dibawani sik kaya apa suarane. Bapak Jun kita sih enggak? Ayo jelas ngeten. Ingkang pundi? Bapak Jun. Alhamdulillah panjenengan kita sih pinata enggak? Ayo Pak Jun niku nek ngersani ringgit iki mesti tutuk, Nduk. Nadyan mau esuk tanine didadak. Mergo ketawon iki sudah jauh Lagi toh. Saiki isih Tanggung jawabnya itu sangat besar sekali loh. betul. Iki ape dibawane Podang kuning. Nggih, dibawani yo gawane no, podang kuning. Monggo, iya Mbak Lintang. Monggo. suarane iso mbok ngidit ya. Kowe itu nyanyi sak nyanyian iki iso mbok ngangsur kendaraan. Ya ampun, Wes, luar kita biasa. aja sambil Pak De. Ada lo tuh harus sami. Wonten Ibu, sesepuh Ibu dari sini non sewu Ibu. Kae Mbak-mbaknya semuanya. pojok kae presiden Purbakala. Loh, nek nyewon sampe nake dhewe iki lho. Iya loh. Kowe tekan terus, mungkin nek nyewon aja sampe nake dhewe. Ora. Ayo. Iya lho. Diucapkan ugi Pak De. Kula dereng maaf-maafan kalian piantun pundi? Kiai
monggo. Bisa aman nino wis diaturke. Matur nuwun nggih, Mbak Lintang. Matur nuwun, Bro. Ya, matur nuwun. Ono angker meneh. Nek angger piye, Mas? Sampeyan upama duwe anak kaya Mbak Lintang ngono piye coba? Apa ora bombong atine? Membanggakan. Nggih. Ngatasi isi SMA kelas 1 wis suarane mapan, ayu tur jogete ngiromo. Tapi lebih membanggakan lagi bahwa putra sama Mas Gareng kuwi dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih ta? Kula pun crita anak-anak kalian Pak Jun. Nggih. Estunipun pemirsa wayang kulit pun loro dokter kabeh, bojone dokter kabeh. Sak omah doktere 5 papat. Kula buka poliklinik
Poliklinik. Poliklinik kan wis dirakat, iki lho dirakat kok poliklinik. Oh, tadi ngelumpuk ke klinik sih gue ya. Wah, yo ngemes kok. Iya. Buat tegese iki nyelengi. Sudah saya katakan anak-anak boleh jadi dokter, tapi garis bawahi Nggih. dahulukan sosial daripada komersial. Leres. Alhamdulillah. Nggih. Obat paru loro parane yen perlu tukokke obat. Nggih. Iki yogo-yogo ini Piye? niki yang loro gratis bahkan dapat bonus. Kriteriane bonus iki manut lorone ya, Mas. Nggih, pokoke presone kudu ning anakku lho. Bonusnya piye kuwi urut-urutane piye? Semakin parah semakin besar bonusnya. Upamane ana sing lara gatel, panu, kureng. Bonusnya sepeda gunung. Weh. Terus nek ana sing lara watuk, sesek ngono kuwi. Genjot ora kuat kendaraan roda loro metik. Wah. Terus nek ana sing lara jantung, kanker, paru-paru ngono kuwi. Saya parah kendaraan roda papat. Apa? Ambulan. Dari rumah sakit apa kuburan. Mula nek ora gelem ya kudu diuji kesehatane. Nah, segembira apapun dapat dia kalau sakit ya tetap sedih. Nggih, mula hati yang gembira kuwi adalah obat. Nggih. Nggih, atine disenengke, bebane ora, beban pikirane ora usah digawe abot. Aku tahu di kandhane anakku. Pripun? Yen bapak kepengin waras wiris kejaba medis ning sing luwih penting Nggih. kuwi ati lan pikiran gembira. Nggih. Gembira itu ora mergo saka duit-duit tok. Nggih. Gembira itu bisa mencari hiburan yang murah meriah tanpa biaya. Contohnya nanggap bapake dhewe kok joget didelok anake. Lu ora bayar. Yo ora ono tenan. Wong anake pepane dokter nganggep bapake. Iya. Lah pengen gembira nanggap bapake ya. Gembira iki yo yen ragat sing Nggih. itu Pak Junedi. Leres. Pak Junedi hari ini dan keluarga adalah orang-orang yang paling gembira karena orang yang paling gembira adalah orang yang bisa menggembirakan orang lain. Amin. Oh. Jane lak tenan lancar men dengaren. Mbok aku ngono wong kayak jaket itu. Aku dipeseni pokoknya aku kowe ngarep Bali kudu laporan beliau. Oh nggih, kae mau enek spray. Lu hangat timbang jaketmu sama spray iso digoku. Pak Junedi Bayu Siri. Aku cinta Pak. Oh. Mbak Prigel, ayo kene. Sebelah kene Mbak Prigel. Ayo, mataram. Ya Alhamdulillah. Iya. Kowe iki apa bar nenek klopo kok jarimu mau sih? Anu Pak Dero terusat menika lek numbasne Pak Junet menika kan jari tulis dadi ini rada nusat ngoten. Ya ngono kuwi resikoné sinjane nganggone jari cap-capan ngono. Banyak jenengan iki. Kayak tulis pisan bingung. Lah nggih makane terus piye Nah ini Alah, mau serasa golek kesempatan. sampe iki modul asline. sorry ya, saya tidak pernah menggoda wanita selain istri saya. Wah. Karena saya ingin menjadi seorang pria yang sangat berharga. Karena yang memiliki saya hanya satu orang wanita, istri saya. Weh, hebat tenan. Patut ditonyo. Aku dicontoh kok ditonyo. Patut dicontoh. Wah iya.
Mas Gar itu pancen digo percontohan. Nggih. Pak Jledi semenit dalangnya apa tidak Pak? Napa ta? Omongane ra enak contoh dipromo. Mas Gareng, niki ugi salam hormat untuk Bapak Maijen Susilo, Panglima Divisi 2 Kostrat. Nggih, Pak Guru. Iya, nek nyang wayang gitu, utamane kuwi sanggeni wah luar biasa. Main dit Nggih, saestu. Nggih. banyak main dit utawa penggemar berat pagelaran wayang kulit khususnya sing metu wisan. Mangke ora ketan sajenenge disuwun berkahi Dono Suwanten. Nggih, Pak Sus. Mangke kersane duet karo adikku Niken. Nggih. Iki tak mulai saka jenengmu sapa Dok? Prigel apa? Prigel Pak D. Ayo prigel sapa panjane sapa? Prigel Pangayu Anzarwening. Prigel iki cah Dok. Kediri kula. Oh, kawah. Lho. Kawak piye? Kamu lah kawah toh. Kawak piye Mas? Kediri. Kediri. Iki kawah. Kediri niku kutha. Kutha Kok senengane bukan ganti jeneng. Dirasake. Yo lah ngono wae mesum. Mila ngeten Mas Gareng, Pak Jun menika ingin memberi perhatian kepada seniwati Jawa Timur. Gitu, mula Mbak Prigel, Mbak Wino, Mbak Niken, Yo Lintang, kabeh putra terbaik Jawa Timur sing wektu dina iki wis menginternasional ora mung nasional. Ora hebat. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun Bapak Bobo Junet lan ugi Ibu Ririn ya Pak D yang sudah memberi occasion, sudah memberi kesempatan untuk pekerja seni kayak awake dhewe iki berekspresi. Alhamdulillah. Memberi kesempatan berekspresi tapi juga belakang baik terus terang juga memberi rezeki pada seniman dan seniwati. Amin. Niki jenenge ora mung nguri-uri, ning nguripi karo ngurip-urip. Betul. Nggih ta? Mas Gareng. Mbak Prigel kersane jumeneng sik. Niki kula nyuwun Ibu Suning diharap Dono Suwanten menika saking Pak Junedi. Oh, ngaten. Nggih. Ibu Suning mriko Ibu Suning. adik dari Pak Junet Om Bayu. Oh, ngaten Ya. nggih. Bapak Bu Suning menika dipun ngersani Pak Prigel kali Mas Gareng. Monggo pinarak wonten pepanggungan Bu Suning. Monggo Bu Suning. Yo, putarake to, putarake to. Ayo. Timun Singkara. Niki Bu Suning sampun Nyun sewu kepengin genake Bu Suning dalemipun pundi Bu? Mas, sama ini to Mas. Niki Bapak. Monggo Bu. Aturi kene Mas Gareng. Asli wono salah. Wono salah. Aduh. Nyun sewu pernah menapa kalian Pak Jun? Putranipun Mas Dalem nika. Nak dulur. Alhamdulillah. Nasta menapa Bu? Kayaknya sama. Wah, sami kula nggih pensiunan. Pensiunan apa? Ibu Suning menika pensiunan dosen. Lek sampeyan pensiunan apa Lah kira-kira? aku sapa wae Bu? Gus Gembel kuwi.
Oh, ya, Ibu badhe nyekar menapa? Bojone. Napa jenenge karo Mas Gareng? Ora nembang kali Mas Gareng. Kowe seneng to tak tinggal. Anu Bayu yang sewu, Bapak Junet menika kan juragan transportasi bisnis gitu, alat berat ya Pak Di. Berarti apa wae? Apa wae? Apa wae beliau lakukan? Awake dhewe kok nek mantuk siji-siji souvenir ya alat berat traktor. Ono, lah winginane niku kula tanggapan nggih serah niki niku teng juragan buah Om Bayu. Nggih. Niku souvenir ya buah. Oh, tadi manut karo sing nimbali. Sesuk sampean jare arepe nggone juragan kijing. Sido rawi. Anu Impune ngono impune. anu kijinge khusus gua wedok gunung dhewe. Mas Gareng ana sing ngono. Ana sing apa? Dagelan ora nesu. Ora ana suryane buah kan transportasi kok kijing. Lah kok wedi ngapa? Wedi karo kijing iki ngapa? Ora wedi kering. Lho, ora ya rasa wedi kijing tekan omah digawe kursi. Lho, ora. Iki ora masuk akal. Ora masuk akal. Lho nyatane wong sing omahe pinggir kuburane iso dienggo memean, iso nggo kursi kijinge kuwi. Oh kreatif. Lah iya. Nggih. Busune badhe nembang menapa, Bu? Kaya ngerigel monggo. Nggih, napa Bu? Aku biasanya busune niku tembange slendro Pak Dik. Oh, napa lah? Napa? Napa lagu sing dereng digawe monggo. Nggih, biasanya gluduk kasmara niku lho. Bubuk gluduk. Sing ayu-ayu ora to. Ora ngono to ya ngono. Bubuk gluduk. Bubukane kok putune. Kuwi lho, nek ngene iki lho. Ajeng nyanyi napa? Terserah pun. Bubuk asmati. Ya, bubuk asmara. Iki mami babi boten Bayu. Bowo kok bau. Ora, badan rada sentet dikahdi. Yes. Yo, wis wae salah bilang yo. Ya. Dibawani. Ora. Sing bawa. Ya. Lho, kuriger. Ya. Ya pun yang gimana dhewe Bayu. Ya. Ya, Dek. Ya. Malam minggu lagu lawas iki malam minggu. Ayo pergi. Ora. Terus wayangan kidalang Bayu Mesa-mesa ku sesek nyokot dibok pilihan. umur masamu bantengan kok nyokoti dembok. Anu, ayo. badan gedung salam badan gedung salam ini kita gedung salam balas gitu Nah, ku salah. mengeteri yoyo piteri bagyo mulya bina-bina ing Allahumma Amin. mugi kang sampun rawuh dalu menika tansah pinaringan kesehatan, Amin. lancar rezeki dan panjang umur ya Pak Dik. Amin. Amin. Biar menika tembangipun gubuk kasmara. Monggo Bu Suning. Buat seru nggih, Bu. Monggo. Iwat luwiwat. Nah, ya. Lagu iwat luwiwat. Vokalnya tambahin Mas Pedret.
Ayo. Ayo. Terima kasih. Wah, luar biasa. Matur nuwun nggih, Bu. Ibu sehat selalu ya Bu. Sehat terus, sehat terus. Nggih, monggo. Ibu, Matur nuwun, matur nuwun. bu neng dia ora, Dir. Lah apa ta? Karo preacher cipika-cipiki karo aku ora cipika. Ngalah, alah. Kowe arep ngopo? Namanya pantasnya di dunia. Kok ditipani-tipani kok bagus kan sampean iki? Takon. Kenapa? Kowe rong tau dinikah karo wong tuwa. Bro, Lah, siap nikah. kamu sih mampu sampean ya? Kamu sih mampu. Ora. Matur nuwun, makasih lho mriki. Matur nuwun Bayu. Ya, nggih. Amin, amin, amin. Matur nuwun ya, Dok. Iki